pun panggilan meto joyo samyong ilan kang lampahi teki iman meto paminan dolanging lampanya kisindu joyo ngawer ilan ing jaladi prato ing manganin hingga sekedap yo waktu mali madik sekono mali mulyo lumempat pangijo lamanyo tikang dondro jai sindu ning jaladi sampun dita rogano muncul ning umum kanton takuning kewolo wau kang pilih nomole aneng riyo muntawangro punika abdi lagi anulya kesamale ganteng wono sedanipun sampun prapta ing wono ansomanaken benawi Namo pati kanjeng kangtung malpodo Bengawan kawinantanan Bengawan langgok puniki Nulyo awet ingat kan sekedo dipun tinggi Risampune alike ikan sasi laminipun Duta mono tapo jai sindu aning-ali Pawo kata lampang ing Bengawan Jai sindu nulyo tanyo dateng baito kang mudi Esana baito nopo jekana mudi tabi Kang dinanyo nahuri Ike puni kopi bagul Ram sing nambel sento Tumejo ane rokuli Lingkungan kita balik Kampi nejar Ala buntong maka jenuh Kulon derek manut mati Pengen uniku kawulo Ing lagi dewa maduri Siang lampan Adi bunyi toki batu Baik to sampun salah Sampun terpanggilan meneki Ikan biking bile wonten Ikan lego Tanda unolongan Mitani rodo kanini Kang binangge ing sakoro Nami-sami Nyodo ini Kang dados bukti Baitane pati Ipun Pati ing ngambil centong Sampun rendah Dentak Kedi Biari gesang Jengkel Sumaur di Joyo Kakak kawulo akhire Dumadak ketika kawulo Terjadi wedah negari Gubernur jadi kayuki Puniko akoti Binempo Isindu Joyo Mencat Kulon derek andut hati Puniko lagi tejang ayudo Manto Joyo buah Lakangkan kandono budi Baitane sampun kedah Tanpa terpanggilan gede Isin dilana bumi Wonten jate pulau-pulau Dimenso Joyo ucap Yen makanan Rahmawi Dipon pak ing jate Berito pulau Ngatur dugi babakan Isin dulu pak ing jate Sampun rokok ing palan Sandoyo adalah kami Royo akaryo aktif
pasanggan sampun mantun untuk telung dino paten mulya tinggali anu rada layang tanging yuda purna panurun pira roya jawa malih mati mati sira ing dunya gawanen ayat puniki maring gunaktis kocak matri benta sampun Tandang sampun prapto gumena lakanan nagari sampun katur nawara sampun tinampan isinipun nawara anantang benjing ajure idang bale anandika dhateng pati ngepuni pati den ati nurut layang pawangsul terangno ing nawara aja ngadu bala cilik melu apa wong cilik weruh rasa maneh gule tamu nika wong cilik ora duweni kang sujana tok ana aja ngadu bala cilik anjing warga siji pangirane kita metu bapate ing guna nula anu mring mantri aturaken nawara mring ngapel gento kepada bapak-bapak dan hadirin sekalian, kita tutup motomat pada malam hari ini dengan dalam gula hidup sang Melayu dengan harapan mudah-mudahan kita semua diberi keberkahan dan keselamatan. Ono itu rumaksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilai kabeh jin setan datang purun paneluhan tan ono wani miwah panggawe ana gunane wong luput gendi ateman tirta malih aku kan ono ngarang ring mami guna dudu panjirna Sagung Pancabaya samya bali sakaing omo amiruda wedi asih pandulune sakehing praja luput kira-kira panuh sakalali saliring wisata satu kurto tutup kayu waing lemah sangat songeng lan kuwane wong lemah miring paki poking
Pagupaaning warasa kalian latihan aksom yang segoro alas remahan rayu kabeh salon sarira ayu ingin terang prawidodari Naksomo ikat sakatahing rasul pandhatya sarira tunggal ati adam teguh bagenda asis pangucapku ya Musa. Para rawuh, para sepuh, paripurnanipun pidun sareng menika sampun paripurna kula saking panyuban Ngesti Rahayu maca bab resik ngaturaken sugeng dalu saha pamanggihaning sanesota. Kami akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan kami kembalikan ke Pak Tata. Matur suwun kagem Pak Sadio, Pak Yadi, Pak Wawan, khususipun Pak Punipan Simodo, Pak Ngesti Rahayu ingkang kersa rawuh bilih binjang muga-muga gelem rawuh malih. Iko panjenengan doa penutup saking Pak Tata. Ya betul sakit. Tak tembak malah juga. Betul lah. Go ahead. Let's go. Bapak-bapak dan saudara yang saya hormati yang dimuliakan oleh Allah, marilah acara modopat dalam rangka Khotbah Sinte yang ke-416 ini untuk hari pertama kita tutup dengan doa dan besok dilanjutkan untuk pembacaan modopat hari yang kedua. Untuk itulah marilah kita bersama-sama menundukkan kepala untuk berdoa, mudah-mudahan Allah memberikan kita dalam keadaan sehat walafiat, umur panjang yang bermanfaat untuk umat dan diberikan rezeki yang barokah, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah wassalamat ila jannah. Al-Fatihah. Iya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina. Alhamdulillah bil mawli wa barakatuh. Ya Rabbana alhamdulillah yang jalali wa karim wa adil sultan. Allahumma salamakan fikir wa barakatan fikir syai'in wa barakatan fil rizqi wa barakatan fil maut wa rahmatan fil maut wa maghfiratan. Allahumma amin amin syaharatil maut wal najata min nar wal afwa min dzalik. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli ala sayyidina Amin. Ya Fatahu ya Rajab ya Karim ya Allah ya Miyasir ya Sinah ya Mudabbir Dabbir ya Musail Alina Kulla Azim Bijabahina. Allahumma sallimna wa rahmna fi syafa'ati Rasulullah. Allahumma sallimna wa rahmna fi syafa'ati Rasulullah. Allahumma sallimna wa rahmna
بشفاعة رسول الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.